Cilacap, bayi Kreo, bayi Washington DC, bayi Amerika Serikat, bayi Australia, bayi Afrika, arane bayi wajahe nyenengi, ilere ngangeni, keringete wangi, nganti nembe weru telapakan sikile tok berasane kepingin nyokot. Betul. Kenapa bayi nembe lahir mesti wajahe nyenengi? Karena bayi nembe lahir orang desi pacirik iri drengki. Jenengan pernah weruh anak bayi ngerasani bayinya tanggane? Boten. Mulane kula panjenengan sedaya arane nembe lahir, nembe lahir. Ya sugeng rawuh Pak Camat napa nggih? Pak Camat. Alhamdulillah ahlan wa sahlan bi khudurikum. Bapak Camat moga bersama Bapak Babinsa, Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil, alhamdulillah dari Koramil Kecamatan Moga, sesarengan Pak Camat Moga. Saya mohon kita kondisional. Nggih sukune jenengan Bu ora ditetekuk. Nggih Pak Camat badhe lewat. Dipun paringi margi kesane sekeca. Alhamdulillah ahlan wa sahlan bi khuturikum Bapak Camat Moga sesarengan Bapak Dan Ramil dari Koramil Sektor Kecamatan Moga. Semoga pinarak wonten ing papan palenggahan. Nggih, alhamdulillah. Kadose miyos mriki ngajeng panggung wonten mergi. Nggih, sumangga Bapak Camat. Nggih, alhamdulillah nggih sugeng rawuh wonten kriya Pak Camat, Pak Dan Ramil sumangga. Pangapunten niki kula kegasiken. Anu, kula sing kegasih kenapa Pak Camat sing telat ya? Mboten ngendikane Pak Camat mumpuni sing kegasiken. Tapi kula selama ngaji teng Moga kadose nembe niki lho, ada Pak Camat rajin ngaji, masyaallah. Tepuk tangan dulu dong buat Camat Moga dan Ramil ugi Forkom Pincam Pak Babin Kamtibmas yang makin niki juga malah derek mengiringi saya sampai kula macet teng tulisan mobil Pak Polisi siap melindungi, melayani dan mengayomi Anda. Aku macet kerasane kayak batinku ternafkai. Mohon maaf kepada para ibu-ibu pengunjung, mohon untuk duduk nggih Bu. Men tertib lenggah nggih Bu nggih, lenggah. Men sing teng wingi ketinggal monggo lenggah sedanten Bu. Lenggah, lenggah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kodong salam tepung kanji sing semangat jawab salam muka-muka bisa lunga kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maring sawah mangan oreo, negor kayu kayu cengkeh, berkah jamiah kreo, wong wadone ayu ayu tur lenjeh lenjeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin amma ba'd. Alimul sirri wa akhfa mustajibu du'awati rabbi farhamna jami'a bijami'i salihati sarang salatullah alamumma ala taha rasulillah salatullah salamumma ala yasin habibi Syawal halal bi halal karo sing kenal lan durung kenal muga kabeh dosa padha kontal husnul khatimah tekane aja lirfa salatullah Muhammad. Hadirat al-mukhtaramin wal-mukarramin, para alim, para ulama, para habaib ingkang tansah kula hormati nunjuki, ingkang tansah kula ta'zimi. Wa bil akhos dumateng al-ustad Halimi Ahmadi, ingkang tansah kula hormati nunjuki, kang kula catung barokah doanipun. Wa bil akhos dumateng panjenenganipun al-ustad Toha, ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang kula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng al-ustad Muafiqin, ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng al-ustad Faponi, ugi al-ustad Abdul Hamid, ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para lama kiai, para bapak kiai wonten ing kreo desa Gendo Wang ingkang mboten waget dalam sepat aswa karimipun saestu mboten ngirang ros takdim kawula kang kula pundi-pundi nunjing kang kawula mulyakaken. Dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Moga, wabil akhos dumateng keluarga besar sektor dari kecamatan Moga yang dalam hal ini diwakili Bapak Babin Kamtip Mas ingkang kula hormati. Dumateng sedaya para pangban pengembating praja, para punggawa punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Gendoang, wabil akhos dumateng Bapak Nur Aufasidik
Soho Ibu selaku Kepala Desa Gendoang beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kempe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaung, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah Gendoang ingkang kula hormati nuninji, kathah sah kula muliakan. Wabil akhos dumateng Ketua Jamiah Sedesa Gendoang, ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula cadhong para kaduanipun. Ugi dumateng Ketua Panitia Penyelenggara, panjenenganipun Ibu Syafa'ah, Ibu Masyirah, Ibu Khalilah, ingkang tansah kula hormati nuninjing, ingkang tansah kula muliakan. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiah Muslimah, ugi Jamiah Mar'atus Shalihah. Kasih tepuk tangan dulu dong buat keluarga Muslimah, kalian keluarga Mar'atus Shalihah. Mudah-mudahan rencang panitia sedoyo dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng tanfidiyah suryah Nahdlatul Ulama Ranting Gendoang, ugi mboten sedaya dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, ugi dumateng rencang banser ingkang kula hormati Ibni PPNU, lan dumateng jamaah simtuturor ingkang kula banggaken, santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepeto entuk suami, sing cokot-cokot dan cepeto rabi, sing tua-tua moga-moga pada cepat entuk rezeki dan enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qawlina alhamdulillahi rabbil alamin, dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala, kanti keparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makam peluantan imanika majlis, sakit berwajahah bilwujuh dalam rangka halalun bihalalin bersama keluarga besar Jamiah Muslimah dan Jamiah Mar'atus Shalihah wonten dukuh kreo Desa Gendoang. Kamugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul kaping kantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sisami kepanasan mengucur keringat hari ini, moga-moga sedoyo dosane diampura karo Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini sing kepanasan sedoyo dosane diangkat karo Gusti Allah. Penyakite diangkat karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing pada ngadeg moga-moga imane sing jejeg, sing pada lenggah gliasa, sing pada aling ibadah. Bu, niki duduknya praktis, bokonge nglemprak sikile atis. Ikhlas nggih? Ikhlas nggih? Yang belakang sana halo. Assalamualaikum. Yang belakang masih sadar? Alhamdulillah. Ketuman snack napa mboten? Ora keduman snack? Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman snack tetep rejekine sing barokah. Gusti Allah ngendikaaken, ya ayyuhallazina amanu khulu fisilmi kaffah wala tattabi'u khutuwatisy syaithan innahu lakum 'adzuwwum mubin.
Kula panjenengan sedaya menungsa sing iman dumateng Gusti Allah wajib manjing Islam kanthi kafah menyeluruh secara keseluruhan kanthi mantep. Wala tattabi'u khutwati syaitan, ojo sampai mengikuti jejak langkah setan, sebab setan iku musuh ingkang nyoto. Bu, maaf ngapunten. Setan karo Nabi Adam niku asal mulanya sama-sama penduduk surga. Tapi Nabi Adam kali setan juga sama-sama dikeluarkan dari surga sebab gawe salah, gawe dosa. Cuma bedane Nabi Adam ketika melakukan salah, walaupun salahnya tidak mutlak dibuat oleh pribadi Nabi Adam, gini ku melanggar janjinya Allah makan buah khuldi lantaran Siti Hawa. Siti Hawa sebab kena godane setan. Tapi secara gentle Nabi Adam mau mengakui salahnya dan mau melakukan taubat. Beda karo setan. Setan teng surga gawe salah, ora gelem ngakoni salahe, ora gelem nglakoni taubat. Saking cerita simpel teng awal menika, kira-kira masyarakat kreok, masyarakat gendoan, rawuh wonten mriki, maaf, maaf nun sewu, keturunane setan apa keturunane Nabi Adam? Temenan? Saestu? Anda yakin? Mari kita cek bareng-bareng. Sinten piyayine mboten gadah dosa, sinten manusianya gak pernah punya salah, kabeh menungsa pernah duwe salah. Cuma rata-rata sudah jadi tabiatnya kita manusia gawe salah, ngakoni salah etok mawon gegeden gengsi. Buktinya tatangi turu cengele lara, sing disalahna bantale. Nggih mboten? Itu sekelumit cerita dari ribuan salah yang kita perbuat. Padahal manusia yang titelnya makhum, bersih dari dosa, jelas manggon teng swarga, kekasih Gusti Allah, geniku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai bersumpah, wallahi demi Allah, aku Muhammad goneng lakoni taubat sedino sewengi ora kurang sekang pitung puluh niku Kanjeng Nabi. Maka piyayi kreon jenengan dikumpulkan kali jamiah muslimah, dikumpulkan oleh jamiah mar'atu salihah, tumplek blek rawuh wonten mriki dalam rangka supaya dadi menungso bani Adam temenanan, keturunane Nabi Adam saestu ketika gawe salah gelem ngakoni salahe lan gelem lakoni taubat. Tapi angger ana wong gendoang gawe salah ora gelem ngakoni salahe, ora gelem lakoni taubat, berarti dudu keturunane Nabi Adam tapi keturunane kene jenengan sing aku dewek-dewek to ya. Sederenge kula lanjut Pak pengatur sound system, suara echo dihilangkan saja. Nah, mboten makene iki awal. Jangan ada echo sama sekali. Pol diilangkan, tes yonten iki suarane. Nah, kados niki mau nis cukup. Aja diutik-utik maning. Senenge ngutik-utik. Kecuali makene maca selawat boleh pakai echo, tapi untuk bicara cukup kados niki sae. Matur nuwun Mason. Muka-muka sound systemnya tambah laris. Rezeki ini murah berkah barokah. Bu, panas. Alhamdulillah. Sing penting aja senenge ngeresula. Ibune pirsa ngertos ngeresula. Ngeresula niku ngeluh. Bahasa kreo mriki napa? Sami. Bahasane Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a,
Sesungguhnya pada dasarnya menungsa niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ngersula, diparingi udan yang ngersula. Giliran diparingi udan karo panas, mun ngaran udan kethek. Sembarangan banget menungsa. Sing pada kepanasan keringete ngucur, mudah-mudahan sedaya penyakitnya diangkat Gusti Allah. Badane tambah sehat walafiat. Dijauhkan dari wabah musibah. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Onten lewian Ramadan. Idza jaa syahrur Ramadan, futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Menawi nang wulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dibelenggu. Setane dibelenggu ke dibanda. Dibanda ke dijirat. Dijirat ke diuker. Diuker ke ditaleni. Ditaleni ke diikat. Diikat ke didadung. Didadung ke di diberangus. Diberangus ke dikerangkeng. Cara pak polisi diborgol. Carang kene wong gendoang apa ya? Sabar Pak Banser. Aja emosi Pak Banser. Di apa Bu? Di godo. Carang kana miki apa? Cancang. Can apa? Cancang apa cancang? Cancang. Oh, jebule kreon niku campuran mandan bahasa Cina ya. Cang. Tak ulang. Wulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang-cang. Mulane wingi pas wulan Ramadan, kita ngibadah rasane lebih semangat, betul? Sholat rasane ayem, puasa rasane enteng, leres. Karena nang wulan Ramadan, kita menung sambutan digoda setan. Karena nang wulan Ramadan, setane pada dicang-cang. Tapi pertingi ini, kena apa wingi pas wulan Ramadan? Masih sering kita jumpai anak bapak-bapak wong Islam tanpa uzur halangan apapun, awan-awan nang wulan Ramadan nyedot es nang pinggir dalan, udut nang isor wit gedang. Lah mereka yang dengan sengaja ora gelem puasa nang wulan Ramadan, napa mergo digoda setan? Apa karena ketularan setan? Dalam ketularan. Kan setannya pada dicang-cang. Tak ulang. Idza jaa syahrur Ramadan, futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Menawi nang wulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang-cang. Nanging tetep akeh wong sengaja ora gelem puasa. Lah kuwi nggone ora gelem puasa, napa digoda setan? Apa karena ketempelan setan? Dalem? Ketempelan. Lah kan setane pada dicang-cang. Dalem? Ucul. Jadi wulan Ramadan nang gendoang setane pada ucul. Pantesan setane lemu-lemu. Maka setelah kita digodok sangalikur dina wingi tang wulan Ramadan, maka kita nggone poso kanthi iman sing sak temene, maka di bulan Syawal ini terbentuklah la'allakum takun. Kita dadi wong sing takwa dan kita berhak mendapatkan Idul Fitri.
Fitri Idul artinya kembali, Fitri niku suci. Dadi wong sing duwe Idul Fitri ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe Idul Fitri. Duwene mualor Idul mung ribut mangan rempeyek. Mulane Idul Fitri cara nggen kula wong Cilacap ugi nang Indonesia diarani lebaran. Lebaran asal kata saking lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe lebaran. Puasa ora umahe dicet. Lebaran cara nggon kula Cilacap juga diarani bedak. Cara wong moga napa? Sami. Bedak. Bedak asal kata saking bada. Artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe bada ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe bada. Puasa ora tuku klambi anyar. Setelah berpuasa kula panjenengan sedaya titelnya sakniki minal aidin wal faizin kaya dene bayi sing nembe lahir. Bu, lucu kadang kita niki salah tapi keterusan. Ana sing ngucapna taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin niku artine moga-moga ngibadahi kula ngibadahi sampean ditampi oleh Gusti Allah kita tergolong wong sing kembali maring fitrah. Lah wis ngene ngucap dong minal aidin wal faizin lucune maning sing jawab ya sepada-pada. Aku arane wong tua. Bukan ake luput deh yang jaluk ngapura ya no. Arane wong anggar matuti na matuta kaya kie. Matik setel ape kempole kenceng. Tengkule rasane manteng. Tapi syukur alhamdulillah. Tahun ke bisa ngelakoni puasa kumpul bareng karo anak. Anake nyong rolas dadi wong kabeh langka sing dadi cempek karena wong anggar istu rasane ora karu-karuan meleke garap mangkat ngaji karo mumpuni nganggo katok kangel mendinggo jebule pisane nganggo katok kangel dinggo. Lawan lu katokan bolongan siji kok siki loro. Pantesan keserimpung serimpung bae. Cepule salah bolongan. Pantesan nganggo katok malah kaya rok seban. Jenengane si patang guyu. Anu durung nyicipi tua. Lah sing tua pernah nom tapi kan sing nom durung pernah tua. Betul? Mulane kula jenengan aja padanya belek na wong tua. Moga-moga tiang sepuh kita diparingi sehat panjang umur. Umur sing manfaat sing barokah. Sing wis padha mantuk nang alam barza diparingi padang jembar kubure. Digampilaken hisabe. Dipanggenaken teng swargane Allah. Allahumma minal aidin wal faizin maka dijawab minna wa minkum minal aidin wal fa. Iya tadi kelalen lah ngene jawab. Saleh panasnya luar biasa niki kula sumerep jenengan kepanasan kula bingung
soalnya kula nek ngaji jenengan kurang sekeco panggonane, kula ya melu mikir. Lapan ngomong di ruang nakepri wong pada kelipikan kepanasan. Tapi umpamane panas kados niki ngajine badhe pan sedela pas sing suwe. Sampai jam pinten? Jam? Jam kali sore? Masya Allah. Lah kreonek sholat duhur jam pinten? Setengah telu. Ya Allah, leres niku Pak Lurah. Ya Allah ya Karim, moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa Allahumma. Titel kita minal aidin wal faizin kaya dene bayi nembe. Titel kita pangkatnya berat, orane bayi nembe lahir. Secara ilmu kedokteran, bayi nembe lahir jebule lambunge. Ibu tahu lambung mboten? Lambung niku maaf tempat wadah daharan unjukan, tapi nang sajroning weteng. Cara gendoang apa ya? Waduh. Kasar nemen. Nanti sewaduk-waduk ke digawa. Ya bisa aja waduk kasar. Apa ya? Telih. Oh ya pitik banget telih ya. Ya bisa aja waduk aja telih. Lambung mawon nggih. Lambunge bayi nembe lahir namung segede kelereng. Kelereng basa Bogor gundu. Cara Cilacap kelereng kuwi dir. Cara Kreo apa? Apa? Bo? Ma? Ker? Ran? Oh, nakran. Nek cara Cilacap dir. Wong dolanan kelereng arane nanggon kudir-diran. Nak nang kene penakeran. Berarti wong dolanan penakeran naker-nakeran. Bayi nembe lahir lambungnya namung segede penakeran, berarti ageng napa alit? Gede napa cilik? Cilik wong segede penakeran, mulane bayi nginume ora sembarangan. Mangane dikontrol, karena apa? Lambunge mung segede penakeran, maka hanya minum ASI mawon. Apa jenengan pernah baru anak bayi nembe lahir doyan mangan jengkol? Karena nafsunya terkontrol, lambunge cilik. Mulane arane bayi nembe lahir mesti wajahe nyenengi. Kumpu bayi Cilacap, bayi Kreo, bayi Washington DC, bayi Amerika Serikat, bayi Australia, bayi Afrika, arane bayi wajahe nyenengi, ilere ngangeni, keringete wangi, nganti nembe weru telapakan sikile tok berasane kepingin nyokot. Betul. Kenapa bayi nembe lahir mesti wajahe nyenengi? Karena bayi nembe lahir orang duwe sifat cirik iri drengki. Jenengan pernah weru anak bayi ngerasani bayine tanggane? Mboten. Mulane kula panjenengan sedaya arane nembe lahir, nembe lahir. Ya sugeng rawuh Pak Camat napa nggih? Pak Camat. Alhamdulillah ahlan wa sahlan bi khuturikum. Bapak Camat moga bersama Bapak Babinsa, Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil, alhamdulillah dari Koramil Kecamatan Moga, sesarengan Pak Camat Moga. Saya mohon kita kondisional. Nggih sukune jenengan Bu ora ditetekuk. Nggih Pak Camat badhe lewat. Dipun paringi margi kesane sekeco. Alhamdulillah ahlan wa sahlan bi khuturikum Bapak Camat Moga. Sesarengan Bapak Dan Ramil dari Koramil Sektor Kecamatan Moga. Semoga pinarak wonten ing papan palenggahan. Nggih, alhamdulillah. Kadose miyos mriki ngajeng panggung wonten mergi. Nggih, sumangga Bapak Camat. Nggih, alhamdulillah nggih sugeng rawuh wonten kriya Pak Camat, Pak Dan Ramil sumangga.
Pangapunten niki kula kegasiken. Anu, kula sing kegasiken apa Pak Camat sing telat ya? Mboten, ngendikane Pak Camat mumpuni sing kegasiken. Tapi kula selama ngaji teng moga kadosen nembe niki lho, ada Pak Camat rajin ngaji, masyaallah. Tepuk tangan dulu dong buat Camat Moga dan Ramil Uki Forkom Pincam Pak Babin Kamtip Mas yang makin niki juga malah derek mengiringi saya sampai kula macet teng tulisan mobil Pak Polisi siap melindungi, melayani dan mengayomi Anda. Aku macet kerasane kayak batinku ternafkahi. Anjek segera bu Bapak Camat kadosa sampun nate pinanggi niki. Oh nggih berarti niki nembe pinten tahun wonten moga nggih Pak Camat? 5 bulan. Berarti mutasi saking pundi Pak Camat? Waktu kumpul leres pantesan kula apal. Teng waktu kumpul seneng ngaji, dipindah teng moga ya sergap ngaji. Memang dasarnya beliau Pak Camat luar biasa solid. Tepuk tangan dulu dong. Sampai karena Pak Camatnya seneng ngaji dan Ramile dadi melu ngaji, polisine dadi seneng ngaji, alhamdulillah. Maka sing dadi RT aja klaling karo salate, dadi RW aja sekarepe dhewe, sing dadi Pak Lurah rajin ibadah, Pak Lurah. Sudah berapa periode niki Pak Lurah? 2 periode, Masya Allah. Berarti Pak Kepala Desa Gendok Wang adalah tuhibbul ru'yah, dicintai teng masyarakat, alhamdulillah. Rencana badhe pinten periode Pak Lurah? Ping telu. Ya Allah, ora nguman-ngumani. Muga-muga amanah antuke ndadosaken pangkat, Allahumma. Sing dadi lurah rajin ibadah, sing dadi tentara ingat dunia sementara. Sebentar tak waca dadane. Muhammad Haryono TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Pak tentara semangat nemen, makin niki tindak kalian Pak Camat karo nembang tinggalkan ayah, tinggalkan ibu, izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih, majulah ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa, akulah berjuang. Nyanyi aslinya begitu ya Pak tentara. Wah, tepuk tangan dulu dong. Pak tentara saking senengnya langsung ngendika Sapta Marga. Satu, kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. Dua, kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. Tiga, kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Empat, kami patriot Indonesia. Kepengin tahu lanjutannya Pak Tentara? Undang saya di markas Anda. Sing dadi tentara ingat dunia sementara, sing dadi camat aja camat comot. Ya Allah Bu, kagungan jabatan niku istimewa. Istimewa arane wong duwe jabatan duwe ilmu, tekane telat jagonge nang ngarep. Dan saya unge Pak Camat. Ya memang harusnya begitu. Berarti kan kita belajar saking Pak Camat. Piyai kagungan ilmu, ya diberkahi mergo ilmune, alhamdulillah. Tapi memang dados camat, dados kepala desa niku resikone ageng. Karena namanya pemimpin tiap hari digoda setan. Setan yang menggoda Pak Camat, Pak Lurah, namanya setan akwan. Setan apa?
Setan Akwan. Setan Akwan adalah khusus menggoda para pemimpin dan pejabat. Dadi anggarana pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, berarti bukan pemimpin. Karena pemimpin adalah pelindung, pengayom, bahkan pelayan bagi masyarakat. Dadi anggarana pemimpin sombong, bukan pemimpin, tapi ketularan setan Akwan. Injenengan keprok maksudnya apa? Loh, namanya Pak Camat saja, di kantor camatnya ada rumah dinas. Kenapa? Karena sewaktu-waktu mbok ana masyarakat yang jaluk bantuan, Pak Camat kudu siap bantu. Pak Lurah 24 jam kudu siap melayani masyarakat. Jenenge Pak Lurah repot maning ana dalan bosok sing disalanan lurae. Ana bantuan kurang tepat mari masyarakat sing disalanan lurae. Ana pembangunan kurang maksimal sing disalana lurae. Nganti wingi ana randa babaran. Lurae sing kon tanggung jawab. Maksudnya tanggung jawab di kawo rumah sakit. Gitu maksudnya aku. Nanti muncrat muni ngomong lah. Untung wis vaksin ping pindo. Jenengan teng Gendoang pun vaksin ping pinten? Wis ping telu? Mesti gara-gara BLT karo PKH. Ya Allah ya Karim. Tapi walaupun gara-gara 900.000 sak durunge badak. Umpamane kok lantaran PKH karo BLT jenengan vaksin ping telu ya muga-muga badane sing sehat. Amin. Rejekine sing barokah. Amin. Sing kudune nampa BLT nampa PKH kudune nampa tapi malah ora nampa. Ana nang kene. Oke? Aja cilik ngati. Sing kudune nampa tapi ora nampa ngucap karo Gusti Allah, ya Allah. Pancen kula dudu wong sugih. Kula memang secara ekonomi pas-pasan ya Allah. Sing kudune nampa PKH nampa BLT malah kula ora nampa. Ora apa-apa ya Allah. Niki tandane nek kula mboten nampa PKH mboten nampa BLT jenengan menilai kula wong sing mampu zahir batine. Gitu dong. Wong aku ora nampa aku biasa bae. Pak Camat, Pak Lurah, Pak Kiai, Pak Dan Ramil, Pak Ustadz Nun Sewu. Selama Corona datang ke Indonesia pas awal 2020, patang wulan lockdown. Kulo plus mboten nampa pengajian, plus langka pemasukan. Tapi kan di balik musibah pasti wonten hikmah. Hikmahnya napa? Kulo bisa sholat jamaah nang omah. Tadarus Quran nang omah, semaan Quran nang omah, akhirnya bisa kumpul karo keluarga. Wis sholat nang omah, wis ibadah nang omah, patang wulan lockdown yang mikir, keke ngapa ya blompong, blompong. Tapi kan kita diparingi pikiran, akhirnya kulo nandur cabe, nandur pare, malah wingi kulo nandur pare sekilo kok pahit kabeh. Oh dasare kaya kowe pancen. Paring kene ya pahit. Iya, tapi kalau melihat ibu jadi manis. Akhirnya kula bingung ngarepan ngapa kula nandur ning omah lagi nganti kulit ireng nemen. Untung bae saiki ana bedak dadi wajahnya siang, gulune maghrib. Tenang saja jenengan sing wajahe putih kok tangan kulite maghrib. Mboten apa-apa. Semua wanita pada dasarnya terlahir cantik. Moga-moga dadi wewadon sing salihah. Amin. Kula mau ora gengsi wong arane tani nang omah.
Kula ya tanguman nandur apa sing orang nanti bapak niku lepas Ramadan, Ramadan awal 2020 langsung pesen bibit kelengkeng online 15 wit ditandur kabeh. Lah kok nganti 2020 ora woen-woen. Bingung kula Pak Camat, apa kurang lemon, apa kurang ilmune. Akhirnya kula napa undangan vaksin saking puskesmas, vaksin sing ketiga vaksin booster. Tapi aku ora mangkat Bu sing ketelu divaksin. Soale masa disuntik nang bolongan kuwe ora kuwe. Akhirnya tak alihkan kula mboten divaksin, sing kula vaksin booster kelengkenge nggonku. 15 wit tek vaksin booster. Dari 15 wit, 12 wit masyaallah rendele. Wah niku akeh nemen nganti mendot. Langsung nang bapane kula 12 wit ditebasna payu 9.500.000. 12 wit ora diwehi. Lah wong wis ditebasna. Wong aku sing dewi tekan wis ditebasna be aku kepingin kudu tuku waring bakule. Loh, ilmu hukumnya kan begitu nggih Kiai. Arane wong nebasna ya kudu nganggo ilmu. Wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Kata nang desa sering terjadi, arane petesi pendul ditebasna. Lamun silamun pendule dadi pete. Orangnya pendul kudana setitik bambrol kabeh. Gih mboten? Kabeh niki ana ilmune. Mulane penting walaupun jenang sholatnya ora ketinggalan. Ngajine wis pinter. Arane rutinan karo Pak Kiai. Ana jam iya ngaji karo Bu Ustazah. Ngaji karo Bu Nyai. Monggo dipun terasakan dan dilestarikan. Mriki tenggene desa Kendo. Wang menawi jam iyaan rutinan dinten apa mawon? Jumat, Sabtu, oh Kamis, Sabtu, terus Rebo, Senin, terus Minggu, Minggu apa Ahad? Ahad apa Minggu? Ya Ahad lah, masa kon puluh walau Minggu. Mensewu maka forkom pincam harus pirsa niki jamaah sak menten katae Pak Camat, Pak Lurah, Pak Danramil, Pak Kiai niki diwontenaken dari ibu-ibu yang begitu mantep solehah mandiri jamiah muslimah dan maratu solehah. Sepin wali tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Sing keprok bisa lunga umroh ngarang. Nah keprok-keprokon bisa ngelungang nang umroh. Sing dadi camat, aja camat comot. Sing dadi kiai, menawi kiai gurune mumpuni. Sing dadi mumpuni bisa ngomongi, kudu bisa nglakoni. Aja jarkoni, bisa ngajar bisa nglakoni. Sing dadi kiai bisa ngomongi, kudu bisa nglakoni. Sing dadi polisi angger menteng kelek nang tengah giling hati-hati malaikat saben detik mentelengi. Tukang ngarit ditilang. Aja seru-seru. Pak polisi ngasih surat tilang pasti sebab ana alasane. Numpak tukang ngari ditilang motore baleng. Numpak motor orang nganggo helm. Ya kepremen maning surat tilang niku peringatan. Karena pak polisi sangat mencintai warganya supaya nek menitih numpaki kendaraan kon pake surat-surat yang lengkap. Gitu maksudnya aku. Lanjut. Terasakan. Mau lagi bahas apa ya? Gara-gara kerawan Pak Camat dadi kelalen. Sederenge dilanjut. Oh nggih, kula niki wonten titipan amanah. Niki kan ngajine mau sampai jam 2 sore nggih. Nggih. Ada titipan amanah rada dawa niki. Mumpuni kaya surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meringgani nemen. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh keluarga besar Jamiah Muslimah dan Jamiah Mar'atus Shalihah. Alhamdulillah.
Kabar buruknya, untuk membangun musola, rehab, maka duit sodako infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, panti tariki sodako jarian, Bu. Non saya umpamane jenengan tindak temriki ngaos, kok ditariki jariah, kinten-kinten ikhlas mboten? Temenan? Saestu? Pancen piyayi kreyo gendok. Wang dasare wonge suki-suki. Niki jenengan sanes piyayi gendoang? Oh, ana sing udu gendoang. Alhamdulillah berarti tangga desa pada melu ngaji kabeh nggih temriki? Alhamdulillah. Nek ikhlas sodakuan monggo ngeroko sak dompet sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Nyesuk nek ketemu disarutangi, monggo bapak-bapak ngeroko sak kadok. Bapak ni sarungan berarti ora kadokan. Ya wis rogo-rogo ae ora apa-apa. Tapi saikhlase nggih, Bu. Saikhlase sekuat kemampuan njenengan sing dadi banyak, silakan ndoge segede ndok banyak. Sing dadi bebek, silakan ndoge segede ndok bebek. Sing dadi ayam, silakan ndoge segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara, silakan ndoge segede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit, enggak usah memaksakan ndoge segede ndok banyak. Ya melas nganti dobolen. Jarene ibune kecil bab putih. Maka sesuai dengan kemampuan lan iki jenengan pan ditariki sedekah nggih rehab musala, kinten-kinten arepan dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Arepan dadi banyak. Masya Allah, banyak niku adalah ndoke ukuran paling gede ketimbang ndok sing liyane. Berarti nominal duit ukuran paling gede kuwi 100. Ya jarene pan dadi banyak. Banyak 100 bebek, 50 ayam, 40 manuk darat, 30. Berarti sing dadi manuk emprit pira? 2000. Aduh nemen kaceke. Ya wis ora apa-apalah, awe 2000, 5000, sing penting ikhlas nggih. Ya sudahlah sing mari 2000 ya silakan emprit-emprit sekalian. Tapi kalau nggih melu awe sedakuan, pun niki yang mau ngedarakan kotak infak. Siapa pun siap panitiane? Oh nggih. Niku kotak niku napa sanes? Kotak niku. Oh nggih, lah niku kotak infaknya. Monggo salam muter mriki sesuai dengan kemampuan sak ikhlase. Karo ndonga dimulai dari saya, diwiti saking kula-kula contoni kersane kula ora diarani Ustazah Carkoni. Bisa ngajar, bisa nglakoni. Orang keteng sedidik ya melu awe. Ayo sareng-sareng muter kotak infake sinambik maca selawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sorbannya tetap keliling, kotak infake tetap berjalan. Niki untuk mempersingkat waktu, saya mewakili panitia pembangunan musala. Musala apa nggih? Nggih, wau musala, pembangunan rehab musala. Musala Baitur Rahim. Mudah-mudahan panjenengan ingkang sampun memberikan sedekah panjenengan digantos rezeki ingkang langkung kathah. Rezekine tambah barokah. Nggih nolak bala narik rezeki dadosaken saleh-salehah putra-putrine. Amin Allahumma. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Bu. Assalamualaikum. Matur sembah suwun Pak Camat, Pak Lurah lan sedaya para tamu undangan ngapunten sangat. Bukan niki kita enggak sopan, kula mawon niki nggih karena menjalankan amanah. Yang terpenting Bu, panitia kalau nyedarakan sedekah jangan sampai nodong utawi malak. Terkadang ada panitia dume Pak Camat atau Pak Bupati rawuh, sampai-sampai panitiane ngendika, "Jajal ge, lurah arep awe pira?" Jajal camat arep awe pira, jangan begitu, Bu. Jenenge menungso kadang mboten namung Pak Camat, Pak Lurah, ataupun saya ataupun jenengan. Kadang ngonten wong mangkat pengajian, mangkat tetok rasane wis seneng, nemen. Ana bapak-bapak mangkat ngaji, rasane seneng nemen gara-gara nang omah diuring-uring beneng si wadon.
Jadi mangkate tok rasane wis seneng. Maka gara-gara mangkate ngajine wis seneng, kadang orang gak wasangu. Lah konjur ditodong. Isin apa mboten? Isin. Kita jangan punya akhlak yang seperti itu. Nodong cocol. Lurae panawe pira, mumpuna ora panawe pira. Itu bukan akhlak kita sebagai orang muslim. Sedekah menika sak ikhlas sak kuat mampune panjenengan. Ngaten nggih? Bu. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik bakal panen sing apik. Arane nandur mesti bakal ngun. Nandur bakal ngun. Nandur apik bakal panen sing apik, nandur elek bakal panen elek. Si nandur elek aja ngarep-arep bisa panen sing apik. Wong sing lagi nandur apik be kadang-kadang hasilnya durung mesti apik. Betul Bu? Arane nandur diserang hama, kurang banyu, ditotol manuk, dipangan tikus, burung keserang wereng. Nggih mboten? Nggih. Mulane niku tanduran kadang pada abang kan kara keserang wereng. Saiki bake rambute menung sabang anu keserang wereng den. Sing nandur apik be kadang-kadang hasilnya durung mesti apik. Masa nawong nandur elek kepingin panen apik. Ku pada bayi mengharapkan kambing mengeong. Orang semestine kambing kan kudune monine mengembe, kucing monine mengeong. Lah nandur apik panene apik, nandur elek panene. Lah nawong nandur elek kepingin panen apik. Niku pada bayi mengharapkan kambing mengeong. Niku orang semestine. Maka ana piyayi kreo wong gendoang nandur pari panen kecipir apik banget gue ngarang ki ngomong temenanan ngarang ge baju ijo jilbab kuning dirungokna disit Yusartina. Nang ngarep dewek orang andelan jadi nyungle cerita ngarang kini mbak anak pengajian jamaah ngarani kiai ini ngelomboni orang percaya karo kiai ini kini mbak anak yakin wong kreotok. Niki dereng rampung kula ngene matur Bu Sartina. Anak piyayi kreo nandur pari panen kecipir kok bisa enggih karena sedurunge nandur pari anu wis nandur kecipir. Mulane kene mbecep nandur pari bisa langsung panen kecipir gitu maksudnya aku. Bahkan onten piyayi gendoang nandur kecipir panen gedang kok bisa enggih karena sedurung nandur kecipir hanuis nandur gedang akhirnya piyayi kreo wong gendoang isine panen terus. Kenapa? Hajatan mangkat muslimatan awe sodako muharom santunan karo bocah yatim sampai-sampai hajatan panjenengan yunggane awe sodako anake nemen nangendi papan senang sodako rawu pengajian nang sima awe sodako nangkana pangat ngaji nang mandi raja ya awe sodako nangkana padahal piyayi kreo karena senang sodako nang dindi nandur kene nembe cep nandur pari panen kecipir nembe cep nandur kecipir bisa panen gedang bocah soleh-soleha keluarganya adem ayem tentrem usahane berkah keluarganya rezekine lancar kan gara-gara senang sodako. Mula saking pun menika kulon jenengan gone dadi menungso rasa cilik ngati sing dadi pedagang petani kuli bangunan soale ana piyayi kreo mung ngatase tukang tandur sedina bayarane 20.000 ning melu muslimatan melu jamian ya melu sodako tuku seragam ya tuku jilbab tuku mukena hanyar padahal ngatase mung sedina 20.000 nggone dadi tukang tandur tapi karena senang sodako sholat ora ketinggalan nyambut gawene berkah alhamdulillah. Nun sewu Pak Lurah kula badhe tanglet Pak Lurah mriki teng gendoang maaf nun sewu tukang
utawi kuli bangunan sedinten niku bayarane pinten? Nyong takon lurae. Orang semiliku campur melu bayari ora. Tapi melu urunan ya bu, kelalen. Jadi kenyang judulnya kiai urunan. Ya Allah, nusai Pak Lurah tukang bayarannya 100. Niku tukang apa kuline? Tukang, tukangnya 100. Berarti kuline utawi asistennya sedinten 80. Dene kembar karonggon ku kana Cilacap. Sami. Tapi kula wingi mireng teng daerah Brebes, khususnya pantura nggen Grinting niko para tekong-tekong, teng mriku sedinten bayarane tukang 150. Wis karo mangane karo udute seboye. Ya memper wong nang kana wonge nelayan sugi-sugi, ngene berlayar bareng Italia Meksiko taunan ora bali. Sekali omset satu minggu bayarannya uliye nganti 2 miliar, ya men peranggar karena regane dur nemen 150. Niku badhe cerita dudu tukang nang Cilacap, dudu tukang teng mriki, dudu tukang teng Brebes, hanya untuk gambaran. Anak tukang sedina bayarannya 150.000, umpamane akeh napa akeh? Kata ning 150.000 sedina ternyata diparingaken teng keluargane orang berkahi. Padahal 150 lho termasuk kakek, tapi orang berkahi nggo keluargane, saleh nggone dadi tukang nyambet gawene seneng nyolong. Tapi itu nyolong duit, itu nyolong barang. Ngone kerja seneng nyolong waktu, karo seneng nyolong tenaga. Pertama nyolong waktu. Wong umume tukang mangkat paring pegawean 7:30 wis mangkat, dheweke 8:30 nembe mangkat. Wis mangkate telat ora langsung nyekel alat. Melakoro udut klepos, klepus karo ngobrus. Tukang nang kene ana sing kaya gue. Oke. Kaya ngapa wonge? Mboten. Insyaallah tukang mriki rezekine bersih halal kabeh. Kula kudu crita wong kene. Wis nyolong wektu, nyolong tenaga. Wong liyane karo angkong. Angkong pirsa ngertos angkong mboten? Angkong niku gerobak cilik niku lho. Cara mriki napa? Pinten kali gerobak? Bonek gerobak sikile 4, angkong sikile 3. Songkro. Sane songkro nggih. Napa nggih cara mriki? Dorongan. Niku dorongan batin apa dorongan apa? Cara ngene dorongan. Ya wis lah nyong, nyong manut dorongan. Oh, kene nggone ngarani dorongan ya. Ora kreatif nemen. Dorongan. Ya wis lah. Paham dorongan cara Cilacap angkong. Wong karo angkong liyane gawa bata kuat selawe. Deweke karo angkong karo dorongan gawa bata mung 5. Wong liyane gawa dukan semen kuat 2 ember, deweke gawa sak ember isine 1/2. Kan akhirnya cing dekawean kudune pekerjaannya rang wulan rampung dadi 3.5 wulan. Ikhlas ngone maringi 150.000 sedina, tapi ora rido gara-garane nopo? Sing nyambut gawe seneng nyolong waktu, nyolong tenaga. Ada hati yang tersakiti, ada ketimpangan sosial. Niku katone sepele, tapi akhirnya mboten berkahi karo keluarga. Na'udzubillahimin. Bukan kula ngece karo tukang, maaf. Si dadi tukang bewi seneng nyolong. Apa maning ketika diparingi kekuasaan jabatan, kaya ngapa ngune kemaruk nyolong duit rakyat? Jenengan keprok maning ya kampanye. Kalau cinta sudah dibuang, jangan harap keadilan akan datang. Kesedihan hanya tontonan bagi mereka yang diperbudak jabatan. Oh ya. Kue lagi konser. Maka maaf
buniku dados pejabat, dados tukang, dados kuli bangunan, dadi bakul cilok, bakul pentol. Ya kudu profesional nggone kerja nyambut gawe. Arane rejeki niku mempengaruhi sifat, mempengaruhi kepribadian, maka nyambut gawe harus halal dalane, halal carane ben berkah hasile. Maka kita ngibadah ben kerjane lebih berkah. Maka silakan metu ngomah ngamalaken maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Setiap metu ngomah sedurunge maca bismillahit tawakkaltu alallah sapi turute ngamalaken dongan niku mangkene iki. Sesungguhnya ibadahku, hidup matiku hanya untuk Allahi Rabbil Alamin. Terus maca bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu, terus kasih sedekahan bapak-bapak teng ibune, ngecup kening istri ping telu. Mwah. Ping telu. Ini ku sedekah, Bu. Sedurunge sedekah teng masjid, sedekah teng anak yatim, istri dulu dicukupi nafkahnya dan disedekahi. Nafkah karo sedekah beda. Nafkah kuwi wajib, sedekah sunah. Metu ngomah sedekah kekening istri ngecup ping telu. Ping telu. Ibune sing payungan ngomong, "Lah, anak wis gedhe isin mumpuni." Justru anak si cilik ataupun wis gede, romantisnya seorang bapak ibu di rumah niku membangun kepercayaan diri bagi anak. Akhirnya anak metu ngomah pas lagi mangkat sekolah, ngurup bapak ibune guyup rukun romantis. "Ya Allah, bapak mamane aku guyup rukun nemen ya." Rasane semangat, positif, akhirnya antuke gerak langkah. Sampai-sampai nih bapak ibu nih pada guyup rukun, aku dewe meru mamane aku aleman karo bapak nih nang batin cie nang batin dok tadi niku membangun kepercayaan diri bagi anak. Maka jenengan panti sedekahi isuk-isuk ya sing pengertian, sing rajin, sing ayu, sing wangi, keleke semprot karo lenga wangi. Wong wadon mampu lengagas. Handrok telung rendeng ora tipe. Ayuna aja mangkat pengajian tok. Mangkat pengajian celakon lanci pengen celurit Madura. Nek kincuan kandele kewak lohan. Ya Allah, anjih. Sugeng rawuh, ahlan wa sahlan bi khuturikum Bapak Wakil Bupati Pemalang, luar biasa. Kasih margi. Masya Allah. Kula namung pirsa Pak Agung, Pak Bupatinya Pemalang kan Pak Agung nggih. Nggih, lha menika Pak Wakil Bupatinya sesarengan kalian ibu dan rombongan, masya Allah. Asmane Bapak? Bapak? Bapak Mansur, sumangga hadir rawuh wonten ing kramane menika. Nggih, nderekaken sugeng rawuh alhamdulillah, monggo Ibu Pinara. Nggih. Pangapunten saderengipun. Luar biasa. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawat alaika Allah ya Nabi salam. Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah niki suatu keberkahan. Niki kita dipun paringi nikmat sing luar biasa pun kerawan Pak Lurah, kerawan Pak Camat, Pak Danramil, Pak Sektor dari sektor kecamatan. Moga lan niki kerawan Bapak Haji Mansur sesarengan Ibu selaku Bapak Wakil Bupati Pemalang. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa.
kan saya dari silaturahmi sesarengan warga masyarakat Kreong. Mudah-mudahan kanti rawuhnya Bapak Bupati, kalian Ibu, lan kalian Forkompinsam Kecamatan Moga datosaken masilah tambahin berkah makmur desa kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mohon izin Pak Wakil Bupati, Ibu, niki dalam sawet tesi belajar ngaos nggih. Anu ngajinya kan sampai jam 2 sore nggih. Anu mohon izin Pak Wakil Bupati, tadi sudah perjanjian bahwa kita pengajian sampai jam 2 sore nanti. Jadi oh, karena ngajinya sampai jam 2 sore, nanti mudah-mudahan Bapak Haji Mansur berkenan untuk memberikan beberapa patah kata supados kagem memberikan sambutan kepada warga masyarakat wonten ing desa Gendoang. Ngaten nggih, Bu? Nggih. Makke dipun paringi wedal sekedap nggih. Kita juga kepingin perkenalan dan apa saja yang sudah dibangun. Wong pernah kok ternyata Pulau Sari, Moga dalane akeh sing bosok. Konten lho Pak Camat, Pak Lurah, tapi kalau mau kasih kado saya insya Allah margini halus kabeh. Kulo niki hampir tiap hari pengajian teng daerah wilayah Pemalang Pak Wakil Bupati Ibu. Kalau wingi mau kulo nembe saking Sima, Sima berarti tesi Moga, lajeng kemarinnya malik kulo tenggene wonten ing daerah kecamatan Belik sering sangat. Tapi kalau teng daerah Moga nuju wonten ing mriki kula lewaten niku mesti daerah Belik Gombong terus Pulau Sari. Ya Allah dalane bosok kabeh. Wis dalane bosok ditariki duit. Nyekel pacul ya aspal gene dipacul. Aneh niku. Maka mungkin samangke beliau bisa memberikan pengarahan. Maka seperti ini, kita masyarakat boleh kritis tapi yang logis. Kepripun niku kritis yang logis? Panjenengan boleh memberikan masukan kritikan kepada kepala desa ataupun kepada Pak Wakil Bupati, tapi yang sopan. Seperti kok dalan kok bosok mawon, dalane kok rusak mawon, tangle dong sama Pak Wakil Bupati. Pak Haji Mansur, niku dalan Pemalang kok rusak mawon. Niku dalan desa, dalan kecamatan, dalan provinsi apa dalan bayi? Maaf ngapunten Pak Wakil Bupati, niki dalane padahal pun sae, tapi kok nembe pirang tahun rusak. Napa niku karena bahan-bahannya yang kurang, apa jalannya yang memang labil, tanahnya niku tanah labil, ataukah karena memang masyarakatnya kurang menjaga atau muatannya melebihi kapasitas? Niku jenengan tanglet kasih motivasi juga boleh ngritik dengan sopan. Maka enggak boleh kita hanya sekedar menyalahkan pihak pemerintah, jur kita sekarang berdewek ngelek-ngelek yang mboten pareng. Wong pemerintah tentang Indonesia. Sodako suami yang terbaik, sebelum sodako ke masjid ke yatim piatu, sapenisu kalau bapak-bapak nih mau berangkat ke kantor, kantor Kuala Lumpur, ibu udah siap yang rajin, sing ayu, sing wangi. Mulan sing jenenge tiang istri panti sodako sing pengertian. Lah bapake badhe tindak teng kantor, kok ibune ternyata dereng dikasih kecupan di keningnya, kasih pirso karo bapake pak sodako. Guyub rukunya suami istri niku membangun kepercayaan diri bagi anak. Maka anak niku tergantung saking tiang sepue. Tiang sepue senang puasa, putra putri pun ya podo senang puasa. Bu, yang belakang assalamualaikum. Niki tesi bulan Syawal, lagi sami puasa napa mboten? Mboten napa dereng? Dereng napa mboten? Nek mboten berarti orang ana niatan puasa. Apa wis ya, wis dilakoni puasa. Nek dereng berarti ada niatan cuma durung dilakoni. Ngaten nggih? Sampai-sampai puasa sunah Syawal niki dikhususkan untuk orang-orang yang tidak punya tanggungan kodok puasa Ramadan. Jadi kalau orang masih punya tanggungan kodok Ramadan, mending gonya rutang puasa Ramadan yang disit. Soale memang ada ulama yang mengatakan bisa dibarengaken.
Tapi jangan kebalik niatnya. Kadang ada ibu-ibu bilang gini, ngapurane ya aku ora nyicipi panganane sampean. Soalnya aku lagi puasa Syawal karo nyarutang Ramadan. Niku kualik. Sunnah enggak bisa nutup wajib, tapi yang wajib bisa nutup sing sunnah. Kalau memang mau niat dibarengaken, maka niatlah dulu kodok puasa Ramadan, nembenjur mangke niatnya niat puasa sunnah Syawal. Bisa dibarengaken, tapi langkung afdol dan lebih utama jangan dibarengaken. Soale mbok nganti malaikate bingung gone nulis amal pahalane sampean. Karena jangan sampai kita jalanakan sunnah tapi nyepelekakan wajib, sampai disebut itu adalah murtad khofi. Geniku setengah murtad, rusak imannya apabila kita menjalankan sunnah tapi nyepelekakan sing wajib. Pramilo, puasa ini bulan Syawal 6 dinten, pahalane kaya dene puasa setahun alhamdulillah. Tapi jangan hanya terkecoh gara-gara ganjarane. Ibadah niku jangan hanya mengutamakan pahalanya. Kiai, nek kula puasa Syawal 6 dinten pahalanya bagaimana? Kiai, menawi kula Muharram nyantuni bocah yatim kepripun ganjarane? Kiai, nek kula puasane tanggal 9 karo tanggal 10 kepripun? Kiai, nek tanggal 1 sampai tanggal 10 Muharram nyong puasa 10 dina, berarti ganjarannya akeh nemen ya Kiai. Jangan hanya terkecoh gara-gara ganjaran. Ada kisah hikmah niki. Ada waliullah umurnya 350 tahun. Dawa apa dawa? Dawa napa panjang? 350 tahun, guys. Ingatase wali kok umure dawa nemen? Nggih. Umurnya sampai 350 tahun karena ternyata dihabiskan untuk ngibadah salat mangan turu, ngibadah salat mangan turu, nganti kerja bakti ora melu. Ana tanggane hajatan ora kondangan, tanggane sakit ora gelem tilik, mulane umure dawa nemen 350 taun. Bareng wis uripe umur 350 taun berakhir, dheweke sedo wafat di akhirat, hendak masuk ke dalam surga, ingin melangkahkan kakinya manjing teng surga, di stop teng Gusti Allah. Stop, Kang Sarmin. Mriki langkah nggih sing aranane Sarmin. Dalam langkah nggih. Langkah niki adalah cerita waliullah, waline Gusti Allah, sebut saja namanya Kang Sarmin. Gusti Allah nyetop. Stop. Kang Sarmin. Ngarep apa awakmu mancing maring surga? Ora permisi, ora ngapa. Kepedean nemen langsung mancing surga. Kang Sarmin jawab, "Duh Gusti, kula mancing surga karena atas ganjarane kula." Ganjaranmu gitu Gusti, 350 tahun kula ngening ibadah, salat gak pernah ketinggalan, salat sunah mesti tak lakoni, puasa Ramadan gak pernah bolong, puasa sunah selalu saya jalankan, maca Quran dinantina nganti lambene kula ngelungka, zikir nganti lambene kula meniren, maka atas nama ganjaran saya pahala sing tumpuk tinumpuk, saya berhak untuk masuk surga. Gusti Allah jawab, arep nanteng hitung-hitungan kerenyong. Oke lah kalau begitu. Jibril, jukut kalkulator. Tapi ngiteng akhirat buat nonton kalkulator temenanan. Niki hanya kangge gambaran supaya mudah dicerna. Jibril, ambil kalkulator. Oke, serikot dawuh, Gusti temenanan. Ambil kalkulator. Langsung diparingaken karo Gusti Allah. Duh Gusti, niki kalkulatore sampun nonton. Oke, Jibril, hitungan gue, Kang Sarmin goning ibadah 350 tahun, timbang. Timbangnya kepripun Duh Gusti? Timbang ibadah Sarmin 350 tahun dan congkel mata sebelah kanannya Kang Sarmin. Congkel. Tenanan congkel meripat sebelah kanannya Kang Sarmin, ditimbang dengan 350 tahun ibadah Kang Sarmin, timbang punya timbang, ternyata lebih berat mata sebelah kanannya Kang Sarmin. Artinya rupanya Gusti Allah niku ngece karo wong sing ibadahnya hanya terkecoh gara-gara ganjaran. Apa ngendikane Allah? Weh Kang Sarmin, weh menungsa, delengen nikmate aku, delengen rahmate Gusti Allah. Nek awakmu ora takwa sehat, dikirane awakmu bisa sholat. Nek awakmu ora takwa nikmat, dikirane kowe bisa nglakoni ibadah.
dikirane awakmu nek ora tek kowe entut kowe bisa nglakoni sujud. Katone maaf entut niku barang sepele, tapi salah satu bentuk rahmate Gusti Allah. Mungkin timbang punya timbang antara ibadah kita selama urip ditimbang dengan maaf rahmate Gusti Allah berupa entut, bisa jadi lebih abot rahmate Gusti Allah rupane entut. Mula jangan sampai sembarangan kita ngibadah, jangan hanya sekedar modal ganjaran, tapi karena lillahi ta'ala, karena rahmate Gusti Allah. Bayangkan Bu niki, Pak Wakil Bupati, Pak Camat, Pak Lurah, Pak Danramil, Pak Kiai, beliau punya titel jabatan, punya ilmu pengalaman, niku mergo rahmate Gusti. Itu namanya bisa maca rahmate Allah, bismi rabbikal ladzi khalaq. Gone maca rahmatnya Allah dengan membaca ayate Gusti. Contoh kecil, menawi jabatannya Pak Wakil Bupati terlalu tinggi, maaf, anak kewan arane tengu. Mereka wonten tengu mboten? Tengu niku sedulure kami tetep. Kami tetep kowe adine kemergi. Lah ternyata tengu kewan semena cilik kok duwe anak. Bayangkan sepira gede bekakase jajal. Tengu kok duwe anak. Berarti kan tengu bisa meteng. Nek tengu bisa meteng berarti kan anak tengu lanang anak tengu wadon. Nek anak telur tengu lanang tengu wadon mungkin bisa jadi anak tengu gelem selingkuh. Nek bisa meteng berarti kan tengu duwe rahim. Nek duwe rahim berarti duwe jeroan. Nek duwe jeroan berarti anak odole. Bisa meteng berarti anak bolongane. Lah sepira gede ambane bolongan kok ora kesasar ngene lebok kena. Loh, niku nek dudu Gusti Allah sing nyipta, mboten mungkin wonten makhluk sing saged nyipta kados niku. Niku kan bentuk rahmate Gusti Allah. Maka yang jadi wakil bupati, janji-janji wajib ditepati. Mau kan RT-ne wis. RW-ne wis, lurahe wis, camate wis, tentarane kiyaine, polisine, siki wakil bupatine. Maaf ya Pak Wakil Bupati, Masya Allah. Melihat orang yang punya jabatan, melihat Bu Wakil Bupati rasanya adem. Saking nyentriknya batik seragaman. Pak Wakil Bupati sampai alih-alihnya sekeong-keong. Saya nggih Pak Wakil Bupati. Iyo aja sembarangan. Ale-alene Pak Wakil Bupati ana isine, Bu. Ketenanan karena sebagai pemimpin yang adil dina-dina ya ale-alene nggo kanca zikir. Ale-alene Pak Wakil Bupati ana isine. Nyatane ale-alene Pak Wakil Bupati anggar kunyotop bis-bise mandeg. Ana isine. Saya Ibu Wakil Bupati lagi batin. Ya Allah mumpuni bocah ku lenjeh temen. Non sewu nggih Bu. Non sewu Pak. Jane kula wis diomongi nang bapak mamane kula. Lomboten bareng lenjeh-lenjeh Bu. Jane siane iki termasuk wis mandan mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nah ya aku anggar orang lenceh orang liake. Ake jamaah maksudnya. Salu ala Nabi Muhammad. Kayak bahas apa tadi kelalen. Rahmate Gusti Allah niku luar biasa. Jangan sampai disepelekan. Pak Wakil Bupati niki Pak Kiai yang punya jabatan persis kayak dene gedang. Kayak apa Bu? Gedang. Gedang dari epek-epekan paling atas sampai paling bawah cara Cilacap diarani gedang setundun. Carang kene kreo? Sami. Gedang setundun epek-epekan sing paling dur dewek arane gedang tadah udan. Cara kreo napa? Sami. Tadah udan.
Epek-epekan sing dhuwur dhewek arane gedang tadah udan. Epek-epekan sing nang isor dhewek arane gedang betiti. I kembar maning. Kula nambe ngertos bahasane Pemalang kalinggen kula mandan mirip-mirip. Pada-pada ngapake jebule? Gedang tadah udan niku gedang ana udan gelem kudanan disit, ana panas gelem kepanasan disit. Mulane gedang tada udan nilai ajine dhuwur didol payune. Didol payune. Diwekna tanggane atine sen. Dipangan dewek wetenge war. Derajate gedang tada udan. Mulane arane wong kepingin sukses ya kaya dene gedang tada udan. Ula kepingin sukses kok ora gelem kepanasan ora gelem kudanan. Kepingin dadi wong alim kok ora gelem berjuang, maka diwastani capondok jununu fununu. Wong edan kowe warna-warna. Kepingin dadi wong alim alif wekti, ora gelem ngaji nang pesantren jununu fununu edan. Kepingin dadi wong sukses ora gelem prihatin jununu fununu edan. Kepingin dadi lurah ora gelem srawung nang masyarakat jununu fununu. Kepala rumah tangga wong lanang mung arep-arep BLT karo PKH. Blompong blompong kedadar kedodor lembara kelemburuk jununu fununu. Wong lanang ora gelem usaha, wong lanang ora gelem nyambut gawe, wong lanang ora gelem ngibadah, sentak kitok nang si wadon. Pak, dadi bojone aku rasakaken pola lah ya. Sampeyan bojo karo aku kan modal kolor-kolor tok. Ya Allah ya Karim, wong lanang dikaya gue kena nang wong wadon, nelangsa apa ora, Pak? Nelangsa bapane jawe modal kolor-kolor tok, tapi kan ana isine. Dadi dina padu gara-gara ora gelem usaha nyambut gawe. Kepingin dadi gedang tada udan ya kudu gelem kudanan gelem kepanasan. Kepingin dadi wong sing mulya ndek jabatan ndek ilmu rezekine lancar ya gelem nggayuh gelem rekasa gelem prihatin. Ora gelem prihatin jangan harap dadi gedang tada udan, silakan dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Gedang betiti is gedang epek-epekan nang isor dewek. Gedang betiti kan ora gelem kudan ora gelem kepanasan, nilai ajine asor didolora. Diwekna tanggane dikirange. Dikirange cek, walaupun sing maringnya adalah Pak Wakil Bupati, tapi wong maring-aring tanggane gedang betiti. Sing dhewe mboten ya Allah. Haji Mansur Wakil Bupati dume dadi pemimpin awake gedangku gedang betiti. Dikirane aku rakyat ora bisa tuku gedang apik apa? Walaupun yang ngasih titelnya Wakil Bupati tapi barang sing diparingaken gedang betiti tetep nilajine asor didolora. Diwekna tanggane dikirange. Timpak na wedus wedus ora doyan. Malah gue idek-idekan gue diuyui barangan. Nasibi gedang betiti. Mulane dadi gedang ya gedang tada udan. Nek wis dadi gedang tada udan sing waras. Aja dadi gedang kluthuk. What is a gedang kluthuk? Gedang kluthuk is a gedang sing akeh klentenge you know. Gedang kluthuk is a gedang sing ake wijine you know. Yes, I do pakdel. Gedang kluthuk niku gedang sing ake wijine, ake klentenge. Walaupun gedang kluthuk tada udan tetep nilai ajine asor. Soalnya apa walaupun tada udan tapi ake klentenge, nilai ajine rendah didolora. Diwekna tanggane dikirange.
dipangan dewek malah kebebelen. Ya bisa sih dipangan, tapi kan ngerepoti, nyam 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 fuh, nyam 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 fuh, ngerepoti. Nasibe gedang tak ada hutan tapi gedang kelutuk. Jadi menu saja jadi kayak gedang kelutuk. Soalnya memang gedang kelutuk ya maaf, paling-paling ya dirujak. Nggih Bu nggih. Potong-potong lepokna lumpang, soki lombok kuyah gula, bebek, ajur kumur-kumur. Durung tekan nang akhirat nang dunya wis ajur kumur-kumur gara-gara gedang kelutuk akeh kelenteng. Bedogole gedang kelutuk nggo goletan ngewong. Tapi bedogol gedang kelutuk nggo goletan ngewong arep nggo nanggap wayang. Nanggap wayang arep nggo gawe jenang. Gonik jenang pirsa jenang mboten? Dodol-dodol. Bedogole niku nggo pandek pane jadi nggih cara mriki kan? Nggih. Nggo pandek jadi nggo gawe jenang. Durung nang akhirat nang dunya wis dibakar. Gedoboge wite gedang kelutuk yang gue kelihatan ngomong, tapi wit gedang kelutuk gue kelihatan ngomong arep gue nanggap wayang, gue ancik-ancikan wayang. Apa maning wayangnya wayang kulit dalangnya udah nancipnya semakin menjadi-jadi mak jelek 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 durung tekan akhirat nang dunya wis disiksa menungsa ngaten. Jadi gedang tak ada udanana wong atinake kelentenge. Apa kelenteng hati ini menungsa? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedek, kuminter, kementu, semuki, kumayu, gumaga, pelit, betitil, kucilin, jelantir, bakhil, kaya upil, kudanil. Ngomong kayu gapat, dikranura, diracik, disit. Ketone sepele, tapi kudu dipikir. Mulan nyong sedina, dundang ping telu ya gue. Nek menungsa ke kelentengnya. Tanggane tuku tanah, dheweke atine wah. Tanggane bangun, dheweke bingung. Tanggane tuku montor, dheweke lebene jontor. Tanggane tuku kulkas, tuku mas, dheweke atine kuwi ati akeh klentenge. Mangkat ngaji ludik sebelah. Yo, telang sebelah. Tangane pekaro gelang ya yu ya. Sing dicak ngomong nyambung rasa heran. Kayak udah gelang asli. Gue kelenteng. Tangan itu ke tanah dekat, tanah bawah dekat bingung, tanah itu ke motor, dah kelam dari contor, tanah itu ke kulkas, tuh kemas dekat panas, tanah itu ke truk, dah kayak setruk. Tangan itu ke parabola, dah kayak itu ke paramek. Tangan ini mangkat haji akhirnya dewek kayak mumet mati. Karena mumet dirujuk ke rumah sakit akhirnya mondok mudir. Hari ini mulanya kita diajak ngaji sepisan wis digodok puasa bulan Syawal, namanya bulan peningkatan. Maka monggo klenteng-klenteng tak sanjol ning ati bulan Syawal niki mari kita hilangkan ben kaparingan berkah Ramadan tetap dadi wong sing minal aidin wal faizin Allahumma. Jam rolas dalam sampai jam 2 sore? Ya Allah, jenengan kuat sampai jam 2 sore? Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibunya kuat tak kurang melu-melu. Soalnya saking mereka kalau pindah teng Randu Dongkal, saking Randu Dongkal kalau pindah malih teng Ulu Jami Pemalang. Saking Ulu Jami Pemalang paginya besok kalau teng Magelang, teng ini Bandungan, lajeng sorenya kalau teng Wonosobo, malamnya teng Grobogan. Terus alhamdulillah laris manis Tanjung Kimpul, bukan pamer cuma informasi. Ngapunten sangat Pak Wakil Bupati karena niki dipun bagi-bagi wektalnya. Memang panjenengan Pak Wakil Bupati Pemalang, tapi yang diharapkan hadirnya tentu saya jadi pemenangnya. Kenapa saya jadi pemenangnya? Karena Pak Wakil Bupati nyambut teng mriki malah aweh amplop, nek nyong nyambut nang kene malah dhewe amplop, kowe bedane nang kono. Iku resiko dados pejabat. Alhamdulillah niki Pak Wakil Bupati ngomong-ngomong lagi hamil berapa bulan nih? 5 bulan setengah. Kalau wakil bupatinya subur, tandanya masyarakat Pemalang makmur. Allahumma amin, Allahumma
saya harap jangan kondur terlebih dahulu karena samangke Pak Wakil Bupati Bobo Haji Mansur sekalian Ibu badhe paring sambutan kalian warga masyarakat wonten ing tlatah Kreo menika untuk rasa bingah manah saged kepanggih kalian warga masyarakat Gendo Wang. Matur sembahsun sangat Pak Lurah kan sampun memberikan izin pengawasan dinten menika. Matur sembahsun Pak Samat ugi kersa hadir secara langsung pada Ramil saking Koramil lan Pak Sektor dari Sektor Kecamatan Moga lan sedaya para sesepuh kan sampun memberikan izin pangestu. Ampun kondur terlebih dahulu pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Jagong maning ora sida Bali. Boten sak mangke doa boten badhe pimpin kula tapi dipimpin kalian Pak Kiai kangge rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah Kreo menika. Saya kembalikan dumateng Pranoto Adicara, Pak Wakil Bupati menghendaki langsung doa. Ning doa menika tidak dari saya tapi langsung saking Pak Kiai tokoh ulama wonten ing tlatah Kreo menika sumangga. Saking kula matur sembahsun sangat Jamiah Muslimah, Jamiah Mar'atus Shalihah, sedaya kalepatan kangge papunten terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai sumangga sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.